Riko kok nggo kuwi anggo apa? Ya. Rendi Ciro. Ha Riko kowe jangan-jangan nak go rende. Ki apa? Ak go rende ngisin-ngisin ki ak go rende sih. Hei. Guang rende Riko, ya Allah. Balik po ora? Balik. Ya. Balik. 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 Balik ono arek ono tamu ketemu Riko. Balik. Balik. Balik kita undangke nganu. Tak lebokke nek Riko ora manut. Balik. Gawani piring-piring turut dalan kok ngene apa pantes Riko. Balik. Balik nyong meni balik. Gawa kuwi.